Kenapa sih pada sentimen banget yang mesin metune nyong ambune apa? Selalu nyong dhewe sing kaya iki mbok sing mandan halus ya. Jare juragan Nindang oh. Heeh, iki sing jenengane pamudharane Pade Kasino. Pade Kasino. Saking Tlatah 5. Saking Tlatah 5. Juragan apa menika? Kae juraganan apa bae anu. Heeh, kabeh diarai. Contone Randa. Randa bae lah. Udah rumangsane omong rahasia. Iya, Pade Kasino. Saya stone iki Randa teles. Duet. Mboten duet nggih duwite mawon. Apa beda sing teles? Enggak mau lah, ya yang garing yang jangan becak-becak mulu. Ayo monggo. Kula aturi jum. Monggo. Monggo Pade, jumeneng mriki ajak ayo. Dueti. Ayo. Ayo.
Apa maning sendene nang butuh donor darah. Amin. Jan, kayonge promosine Jan. Loh iya kudu jare sih. Lagune apa kira-kira? Ya ya, Sing lagune campur apa? sari apa sing masakin apa masak? Ayo. Apa Pak De? Lagune Ngimpi. Oh langgam. Langgam ngimpi. Tapi Oh, sisan iya. seragen ban lah ya. Oh iya wis, Wis lanjut ngimpi. Lanjut ngimpi. Ada aja ngimpi jabane ora elo. Oh, Susah. Engau Ya, Bu.